Lahan ingkang wonten ing sakiwa tengen menawi dipunmu pangataken kanyata saged kangge nambah asileng kulawarga. Usaha ingkang saged dipun laksanaken inggih menika nanem janganan, woh-wohan enggo tanaman hias. Pekawisan ingkang wonten ing sakiwa wo tengeneing menawi boten dipun mupangataken Namung Babi muspro menawi menawitipun kemunahkan desai lahan pekawisan ingkang wonten ing sakkiwa wo tengen sakitket nambah asiling keluarga lan sumber wul wektu setelah nunggaling corro mu pekawisan ingkang kohong ia menika kang nindakan usaha budidayo tanaman janganan wah wohan tanaman hias inggo perikanan kados ingkang dipun tindakken tining kelompok wanita tani cempoko saking kanoman setunggal Banjara rum Kulon Progo. dipun Swining Sri Handdayani kupimupangken lanhan Pekawisan menika sampun kawiwitan Rikala tahun 6 lantipun kepiagen ing tahun kali hewu pitulas Kapungngker. Ing pekawisanipun para warga kempalan wanita tani ingkang gungungipun wonten selangkung kepolo Sumah meiko, Sami Nanem maneka werni taneman ing polibek kadosta kembangkol, terong, Lombok, Kakung lansak biturutipun. Stoyotan menika dipun rapuk nginakaken rabu organik ingkang dipun asilaken dening Rojokoyo ingkang dipun ingah dening warga piyambak. Kajawi ing pekawisanipun warga, kelempahan menika gimupangataken lahan ingkang wonten kangge ndamel demplot. Nggih, alhamdulillah manfaatipun sang, kathah sangat wonten kagem eh, manfa, kagem eh, ekonomi keluarga niku mboten ngedalakan arto kagem tumbah sayuran, sayuran kanton methek wonten pekaranganipun pun Ambak Ki Ambak niku sangat eh, membantu kagem perekonomian wonten ing warga Kabupaten Cempaka Ringin. Sri Handayani meratelaken bilih kanthi wontenipun usaha tani menika kanyata saged kangge nyekapi kabetan beli krio lan ketahanan pangan kulawarga. Widiyanto lan Heri Yudha Asung Palapuran.